Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratil Mustafa habibina wa syafi'ina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa ashabihi wa azwaji wa dhurriyyatihi wa ila jamil anbiya'il mursalin wa suhadi wa salihin wa liqadil muqarrabin Murayil Imam Yahya bin Syarifuddin An-Nawawi lahul Fatiha. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Alhamdulillahilladzi ja'ala siyama ramadhana min ahadi arkanil islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'da. Mudah sanipun para bapak ingkang minulya, semoga tansah leraken syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Ingkang sampun paring dumateng kita pinten-pinten kanikmatan kanugrahan, ilmuipun kanikmatan iman Islam ihsan, nikmat kesehatan, nikmat kesempatan. Sehingga wonten kesempatan punika kula lan panjenengan sami tasih diberi umur panjang dening Allah Subhanahu wa taala, sehingga tasih saged menunaikan ibadah puasa di tahun ini, tahun 1444 Hijriah. Mudah-mudahan puasa di tahun ini menjadi puasa yang berkah, puasa yang berkualitas, puasa yang memang diidam-idamkan oleh Allah Subhanahu wa taala, puasa lebih baik daripada puasa-puasa tahun yang lalu, insyaallah. Amin Allahumma amin. Shalawat salam dengan bacaan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan dengan bacaan sholawat kita semua diakui umatnya, bisa melaksanakan ajaran beliau, sunnah-sunnahnya, sehingga kita mendapatkan syafaat baik di dunia maupun di akhirat kelak. Amin Allahumma amin. Kepada para bapak, pengajian menjelang buka bersama yang saya hormati, bahwa di dalam bulan suci Ramadan datangnya ini ada yang mensikapi berbeda-beda. Ana sing gersah poso meneh ngeleh, misalnya ada. Ana sing mensikapi dengan biasa-biasa saja, apatis, masa bodoh, ngono kae. Tapi bagi kita mestinya tidak bersikap seperti itu. Bagi kita yang notabene sudah beriman, berislam, kita harus anggap kedatangan bulan Ramadan adalah bulan yang super istimewa. Ramadan adalah bulan yang agung, anugerah, fadl, rahmah dari Allah Subhanahu wa taala. Maka datangnya Ramadan harus kita sikapi dengan bersukacita, harus berbahagia. Kenapa? Karena Allah sendiri juga berfirman, "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fabidzalika falyafrahu." Katakan Muhammad, apabila kita mendapat fadl dari Allah, rahmat dari Allah, yaitu berupa masuknya bulan suci Ramadan,
maka hendaklah kita falyafrahu, bergembira, bersukacita. Kenapa kita bersukacita? Kenapa kita bersenang-senang dengan cara yang positif? Karena di bulan suci Ramadan itu adalah dibuka pintu rahmat, dibuka pintu maghfirah, dibelenggu syaitan, amal kita dilipat gandakan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan berbagai amal lagi yang semuanya menjadi pahala. Semua akan diberi ganjaran, akan diberi balasan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan juga di sana nanti ada yang namanya Lailatul Qadar. Kalau kita mendapatkannya, berarti sama artinya kita beribadah selama 84 tahun. Itulah umat Rasulullah, Pak, istimewa dibandingkan umat-umat sebelumnya. Jadi maka kita harus sikapi, kita harus beri semacam apresiasi pada diri kita, kegembiraan yang harus kita kedepankan. Lalu untuk mempersiapkan Ramadan itu paling tidak ada 5 hal. Yang pertama, harus banyak istighfar, harus banyak minta ampunan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua, kita harus mempersiapkan secara ilmiah, mempersiapkan secara ilmu, ya. Jadi di dalam berpuasa kita harus persiapan ilmu. Kalau kita tidak punya ilmu nanti repot. Puasa yang kita lakukan akan sia-sia, akan tidak ada gunanya. Makanya puasa itu harus perbanyak di majelis taklim, di majelis zikir, agar supaya bertambah ilmu kita. Kalau kita nggak punya ilmu di dalam beribadah, maka khawatirnya nanti ibadah yang kita lakukan itu mardudun, tertolak, latuk balu, tidak diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Makanya man abadallah bi ghairi ilmin, ya, barang siapa yang ibadah kepada Allah tanpa dengan ilmu, kana mayufsidu aktsara mimma yuslihu, maka mafsadah biasanya lebih banyak daripada maslahah. Jadi bukan mendatangkan maslahah, tapi justru akan mendapatkan mafsadah, yaitu kerusakan. Oleh karena itu, biar puasa kita nanti berkualitas, paling enggak yo syarat rukun, syarat wajib, syarat sah berpuasa ngerti, nggih. Sing batalke poso ngerti, sunai poso ngerti, gitu. Jadi semuanya harus kita siapkan ilmu itu. Maka persiapan yang kedua adalah harus ada persiapan secara maliyah, ilmiah. Setelah ilmiah harus ada persiapan ekonomi, Pak. Nyuwun sewu niki. Jadi wong poso ya kudu mempersiapkan secara maliyah, ekonomi. Nah cara wong to biyen niku, nak bapake kula niku nak kerja niku ya 11 bulan. Nak poso niku semligi ibadah tok di sini. Nggih. Itu karena apa? Karena memang persiapan untuk Ramadan itu harus ada bekal ekonomi, gitu loh. Maka saya katakan persiapan dari menyambut Ramadan di samping istighfar, di samping kita harus mempunyai ilmu yang cukup untuk beribadah, harus mempunyai harta. Untuk apa harta itu? Ya harta itu untuk kebaikan bersama. Misal kita pasti nanti punya tugas untuk memberikan fasilitas, misalnya ngai jaburan buka bareng. Ya, niki kan ya kudu duit. Mesti kon ngai jaburan tadarus ya go duit, iya betul.
awake dhewe infak sedekah di bulan suci Ramadan kudu lebih digerakkan. Ini yo gowo duit, apalagi nanti menjelang lebaran. Makanya persiapan maliyah harta itu sangat penting. Maka Rasulullah kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nasi bil khairi wa kana ajwada ma yakunu Ramadan. Jadi Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku adalah orang yang paling dermawan. Jadi jawad itu dermawan, Pak. Kalau ajwad berarti tafdil, superlatif, isim tafdil. Jadi apa? Paling dermawan. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam ajwadun nasi bil khairi wa kana ajwada ma yakunu Ramadan. Bahwa Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah orang yang paling dermawan dengan manusia, dengan kebaikan-kebaikan Rasulullah. Wa kana ajwada ma yakunu Ramadan. Rasulullah lebih giat lagi dermawan, lebih meningkatkan intensitas dalam berdermawannya itu terutama di bulan suci Ramadan. Maka Ramadan adalah bulan untuk beramal. Misalnya di kota setiap berangkat 5.000 jadi 5.000. Kan gitu nih. 2.000 saya kira patek payu tuh Pak, gitu. Oh dibayar ning gone toilet wae 5.000 kok apa meneh kok ning gone masjid kan gitu. Jadi paling enggak ditingkatkan ini untuk beramalnya. Itu yang ketiga. Kemudian yang keempat, persiapan menjelang di bulan suci Ramadan ini adalah persiapan tentang jasad kita, tentang kesehatan kita. Jadi harus dijaga, pola makannya dijaga, olahraga paling tidak teratur, bu ngerek timbo, nak orang ngerek timbo Pak, jadi ngerek timbo, gue nih kata Pak, gue kerean, terus diangkatin nih gue nih olahraga, gitu. Jadi Ramadan harus persiapkan syarat jasad dia, jasad harus sehat, gitu. Nah jasad sehat bagaimana? Apa makannya banyak? Ya juga tidak. Makanya harus kita atur pola makan, apalagi usia kita sudah usia senja. Ya, nah memang ora tahan es aja ngombe es. Ora tahan santen aja ngombe santen. Nah misalnya ngoten niku harus dihindari. Itu untuk menjaga kesehatan. Apalagi dengan puasa itu sendiri juga untuk menopang kesehatan kita. Sumu tasihu. Berpuasalah maka kamu akan menjadi sehat. Jadi kalau kita puasa itu orang no ceritanya wong poso mati ini orang no, gitu. Justru orang puasa itu akan menjadi sehat. Wong operasi di rumah sakit ke biasanya kon poso dhisik kan ngoten. Jadi yang pasti orang puasa itu akan menjadikan kita lebih sehat daripada sebelumnya. Jadi sekali lagi pola makan kita jaga, gitu. Yang memang enak belum tentu baik bagi kita kan gitu nih. Jadi halal belum tentu thayyib. Nah, halal belum tentu thayyib. Iwak kambing itu ada halal toh. Tapi bagi darah tinggi aja mangan akeh-akeh, kolep nanti ya. Mping yo enak, tapi bagi asam urat ya aja akeh-akeh. Ya entuk nek aja akeh-akeh ngoten lho. Jadi artinya apa? Halal belum tentu thayyib. Artinya apa? Kita yang mengendalikan. Maka puasa harus kita jaga biar sehat. Kalau kita sehat insya Allah ibadah kita juga nikmat, enteng. Tapi nak kita kurang sehat ya abot ibadah. Maka persiapan yang keempat adalah jasadiah kita jaga dengan baik. Kemudian yang terakhir, persiapan ini dalam berpuasa adalah persiapan secara jasmaniah, secara mental.
Bahasa remo secara fisik, ini secara psikis. Artinya apa? Bahwa niat kita harus kita tata. Kita berpuasa untuk apa? Tujuan puasa itu apa? Kalau kita tidak niati puasa berat, Pak. Berat. Bagaimana tidak harus ngeker makan minum sampai sampai terbenamnya matahari. Belum lagi harus bisa mengendalikan hawa nafsu, mengendalikan lambi kita, hifdzil lisan, mengendalikan mata kita, ya, nadru bi syahwat, memandang dengan syahwat, itu sangat luar biasa sulit sekali. Maka harus persiapan mental, niat kita luruskan. Karena dengan puasa nanti kita punya goal, punya tujuan. Apa tujuannya? La'allakum tattaqun, agar kita menjadi manusia insan yang bertakwa kepada Allah. Yang bagaimana? Yang imtithalu awamirillah wajdina bunawahiyah, yaitu melaksanakan apa yang jadi perintah Allah dan menjauhi segala apa yang dilarang oleh Allah Subhanahu wa taala. Inilah tujuan kita di dalam berpuasa. Di samping mengendalikan hawa nafsu, tujuan utamanya adalah takwa Allah. Itu adalah apa bekal di dalam kita menjalankan ibadah puasa. Banyak istighfar, menjaga jasad kita agar selalu sehat, kemudian juga meluruskan niat kita, kemudian juga dengan ilmu, dan yang terakhir dia adalah kita harus juga dengan harta kita. Insya Allah dengan demikian ke depan puasa tahun ini 1444 Hijriah menjadi puasa yang berkualitas, puasa yang betul-betul punya arti dalam hidup kita, dalam jiwa kita, sehingga puasa yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin Allahumma amin. Kita sambut Ramadan ya dengan ungkapan marhaban. Marhaban ya syahr Ramadan, marhaban syahra siyami, marhaban ya syahra Ramadan, marhaban syahra siyami, marhaban syahrul qur'ani, marhaban syahrul maghfirati. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam alaika, ya Nabi salam alaika, salawatullah alaik, ya Nabi salam alaika, salawatullah alaik. Selamat datang bulan puasa, selamat datang bulan Ramadan, selamat datang bulan Al-Quran, dan selamat datang bulan maghfirah. Muga-muga kula panjenengan sami saged nglampahi kanthi sae, dipun paringi sehat bagas waras ngantos paripurnaning Ramadan, kanthi saged poso sewulan muput. Amin Allahumma amin. Monggo kita lajengaken nggih menika kajian kitab Arba'in Nawawiyah. Wingi nika sampun hadis ingkang Ar-Rabi'u wal Isruna, hadis kaping nggih menika saniki ping 15 berarti ya. Ping selawe
Selawe ya. Al hadisul khamisu utawi iku hadis kang kaping 5 wala isruna lan 20. Al hadisul khamisu utawi iku hadis kang kaping 5 wala isruna lan 20. Dadi pira kuwi selawe ya. An Abi Darin saking Abi Dar radhiyallahu muga-muga ridani sapa Allah anhu saking Abu Dar aidon halih malih annan nasa sak temeni menungso min ashabir rasulillahi saking pira-pira sahabat Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku qalu padha matur sapa Anas iku qalu padha matur sapa Anas lin Nabi maring Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya Rasulullah wahai Rasulullah dhahaba budal sapa ahlu dusur ahlu cuan ki apa ahli duit berarti wong sing sugih-sugih. Jadi niki dhahaba budal sapa ahlu dusur ahlu cuan ahli duit bil ujuri kelawan bil ujuri ki ganjaran aslinya bil ujuri kelawan gawa pira-pira ganjaran ajrun wi ganjaran nah ujur berarti jamak taksir dadi pira-pira ganjaran bil ujuri kelawan pira-pira ganjaran yusalluna pada salat sapa ahli dusun kama nusolli kaya salat te ingsun kabeh wa yasumuna lan padha poso sapa ahli dusur kama nasumu kaya oleh poso ingsun kabeh wa yatasaddaquna lan padha sedekah sapa ahli dusur ahli duit mau bifuduli amwalihim kelawan luwehane pira-pira bondone ahli dusur bifuduli amwalihim kelawan luwehane pira-pira ahli dusur bifuduli amwalihim kelawan luwehane pira-pira bandane ahli dusur. Jadi ana sahabat zaman Rasulullah niku sowan wonten ngarsa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, matur wong mau sahabat mau mature ya Rasul enak yo wong sugih kuwi kepenak wong sing ahli cuan wong sing ahli duit lah napa ya mergone ganjarane pirang-pirang aku poso dheweke ya poso kula sedekah dhek ya sedekah, mbur sedekahe beda jumlahe. Nggih, piyambake salat aku ya salat. Ning bedane piyambake niku luwih bondone niku ya Rasul. Enak ya Rasul. Sekeca ganjarane luwih akeh tinimbang kados kula ngene iki sing ora duwe dhuwit. Wong sing ora duwe apa-apa, ora di bondo. Dadi napa saged kira-kira kula saged kados ahli dusur niku wau ya Rasul. Lah wong kula mboten saged napa-napa, duwite kula pas-pasan, lagi ngamal ya sithik tok. Lah lajeng Rasulullah matur, kala matur sapa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, awalaisa ora ana iku qad ja'ala teman-teman dadekake sapa Allah lakum marang sira kabeh ma ing barang tasaddaku kang nyodakoake sira kabeh inna bikulli tasbihatin sak temene iku saben-saben tasbih saben-saben maca subhanallah sedekatan ya dadi sedekah wa kulli takbiratin lan saben-saben takbir
Allahu Akbar niku sedekatan ya dadi sedekah. Wa kulli tahmidatin lan saben-saben tahmid alhamdulillah nggih ya dadi sedekah ya. Jadi nang jenengan nika to zikir subhanallah walhamdulillah wala illallah wallahu akbar niku dadi sedekah nggih. Wa kulli tahlilatin lan saben-saben tahlil wawasan la ilaha illallah nggih halala yuhallilu tahlilan. Jadi tahlil niku saka kata halala yuhallilu tahlilan. Akhirnya wong saiki gampang ngarep akon-akon Bapak nyuwun sewu diaturi tahlilan ini kula lah tahlilan niku dari kata halala yuhallilu tahlilan la ilaha illallah nggih niku. Sedekatan ya sedekah. Wa amri bil ma'ruf lan utawi perintah sing becik sedekatan iku ya dadi sedekah. Wa nahyin anil mungkar kelarang perkara mungkar sedekatan ya dadi sedekah. Lha niki. Wa fi bid'ai ahadikum lan iku ing dalem konoane iki apa Pak? Wa fi bid'i ahadikum lan ing dalem konoane salah suwiji ro kabeh. Konoane cenganguke ngono piye ya? Ing dalem konoane iki cenganguke perjine wong lanang Mas. Wa fi bid'i ahadikum lan ing dalem perjine salah siji ro kabeh sedekatan iya dadi sedekah. Lha niki nyuwun sewu niki. Sampeyan wong sing bondone ora patekeh aja sumelang, aja khawatir. Aja rumangsa cilik. Sebabe wong sing sugih kae iso ngamal ganjarane pirang-pirang bifuduli amwalihim dengan kelebihan harta yang mereka miliki ya. Tapi Rasulullah beri solusi. Rasulullah berikan bebungah pada kita bagi mereka yang mungkin pas-pasan hartanya. Kemudian Rasulullah memberikan sebuah kabar gembira bagi kita. Gusti Allah ya wis gawe sesuatu karo kowe to. Ya lambimu ki gawe istighfar, lambimu gawe zikir, ya. Lambimu gawe zikir. Kowe tasbih ya sedekah. Kita maca selawat ya sedekah. Sedekah kabeh niku isine. Maca tahmid alhamdulillah ya sedekah. Maca tahlil la ilaha illallah ya sedekah. Saman perintah wong ngileki wong barang kebaikan ya sedekah. Nyun sewu, dadi ora kewajibane Pak Yai tok Pak nyun sewu. Saman perintah sesuatu yang baik jenengan ngerti kuwi dadi sedekah. Ora kudu kiai dhisik. Akon wong apik niku ora kudu kiai dhisik. Semono ke wanha anil mungkar nyegah perkara sing mungkar ya sedekah niku. Lah nek kira-kira donya iki ra ono amar ma'ruf nahi mungkar, dunyane kukut. Dunyane kukut, Pak. Lah iso niku. Wong ana ni pengajian kuwi iso ndadekno tameng kok. Allah ora sedo nibakno bala. Ora sedo nibakno bendu. Ora sedo nibakno siksa. Ya, jadi wa makana Allah mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah mending bala, Allah mending siksa, Allah mending bencana di suatu penduduk atau desa di mana desa itu masih banyak majelis-majelis zikir, majelis taklim,
majelis Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi pengajian awake dhewe niku setiap malam Senin niku wah manfaatnya gede banget Pak, saestu niku. Kalau nek iso diuri-uri, diregenerasi nggih. Sing nom-nom ya nek iso do melu nggih, iso ganti sing tuwa-tuwa, sing wis ora ana, sing ora ana sak kelas dhewe ya Pak. Sing ora ana pun sekelas dhewe lho Pak. Ana Pak Sariko, ana Pak Haji Bidin, ana Pak Imad Kusrin, ya Pak Solar. Sing ora ana lho wis ana sekelas dhewe. Kelas unggulan, nyuwun sewu. Wis 20 wis ora ana. Sama dulu daftare pun niku rak wis luwih saka rombele wis anu Pak, wis bludak wisan niku. Nggih. Dadi diuri-uri. Awake dhewe engko bakal ning ndi meneh kan ngoten ya. Kula kudu regenerasi. Diregenerasi. Ana ning pengajian berarti tameng. Tameng sebagai pengaman. Ana ning majelis taklim berarti sebagai tameng ana ning bendu. Ora sida ditibake. Ana meneh hadis sing ngandakno nek ora ana amar ma'ruf nahi mungkar. Nek ora ana amar ma'ruf nahi anil mungkar. Niku mangati Rasulullah muru bil ma'ruf wanhauna anil munkar. Ya ayyuhan nas muru menungso perintahno perkara sing becik, larangno perkara sing jember. Qabla an tad'u fala ujibalakum. Sadurunge tumeka di mana doa-doa kula jenengan sami ora ditampa karo Gusti Allah. Ngeri to Pak niki, Pak. Dadi nek ora amar ma'ruf nahi mungkar niku efeknya berat, Pak. Apa? Bencana bertubi-tubi. Loro donga kula jenengan sami ora bakal ditampa karo Gusti Allah. Niku. Awake dhewe kan masyaallah niku. Awake dhewe istighosah setu esuk gitu. Muga-muga mudawamah nggih, nek mudawamah kan Allah seneng. Sing diwaca ya Asmaul Husna, kalimah thayyibah, ayat-ayate Gusti Allah, maca sholawat gitu, istighfar. Napa sing dadi penjaluk jenengan sampean jaluk sakarepe jenengan gitu. Insyaallah Allah ijabah. Umpama donga jenengan mau ora dikabulke ning donya, ya iso dadi tameng anane bala. Mbah dalalah arep ana kecelakaan jenengan arep diantem mobil ora sida mergone jenengan akeh napa dungane kali Gusti Allah. Lha niku. Jadi dungane jenengan niku umpama ora dikabulke, ora kesampaian ning donya niki, bukan berarti Allah tidak ngabulkan. Tapi ada yang salah mungkin dengan yang kita panjatkan. Donga yo sesuai dengan kapasitas. Misal nyuwun sewu ya Gusti, kula nyuwun pajiru ya Allah. Oh gaji 1.500.000 kok nyuk pajiru. Ya dadine panas jaba jero. Lho iki jenengan njaluk ora logika, ngono lho. Lah nek gaji 500 yo sepeda wae to ya. Ora usah ngel-ngel, sing penting iso gesang ngai nafkah anak bojo alhamdulillah. Ini njaluk itu harus disesuaikan. Umpama njaluk jenengan kok urung tekan, Allah wis ngatur, Pak. Ya, Allah ngatur. Dijoki jenengan, dungane jenengan mau dadi nggih menika tamenge niku jenengan. Jare kecelakaan ora sida, jare peloro ora sida. Jare dikai loro pirang-pirang tahun ora sida dadi waras kabeh sak omah. Lho niku, Pak. Nek ora tau istighosah, ora tau ndonga, ora tau gaji 100 juta itu entek. 200 juta itu entek. Deleleh ana-ana. Anake loro biyayeng kabeh. Ora ana sing genah kabeh. Bar ngono bojone delalah selingkuh. Bar ngono delale stroke bojone. Wah. Bar ngono sing lanang
loro sisan. Lho niki upama ahli ngono kok ije kena ngono, awake dhewe husnudzon karo Allah. Husnudzon karo Allah. Lorone awake dhewe itu sebagai kafaratul lidzunub. Napa Pak? Iso nglebur dosa. Ngono enak. Lah ning donya ora dikake, Pak. Sok ning akhirat donga kula jenengan sing dipanjatke kali Gusti Allah mangke dikekke ning timbangan kebaikan panjenengan. Lho niku. Oh, kula nyuwun sewu niki. Nah jenengan niku purun istighosah, purun ngaji lan sampai nunggal niku insyaallah nggih barokah gede banget. Lah niku. Ning ora ana pengajian, ora ana amar ma'ruf nahi mungkar, nah niki mangke repot. Ora ana majelis zikir, majelis taklim, majelis selawat. Niku wau resikone napa Pak siji? Donga ora ditampa, bendu balak bencana akan bertubi-tubi. Terus watas aluni fala u'tikum, jenengan nyuwun kalau Gusti Allah, Allah ora nulung. Jajal Pak, sama yo tulung sapa aja? Hambali senulung. Nggih. Kita itu semuanya itu kembali kepada Allah. Bahasanya Pak Sultan itu transendental kepada Allah Subhanahu wa taala. Menungso sampean jaluki kira ya sak murwate sak cukupe. Butuh solusi ngomong itu paling ya sekono tok. Ya nak iso to kan. Lek nyileh oyahe, nyileh bendune sak dermo. Tapi permasalahan yang rumit itu tidak bisa ditolong oleh sesama. Pasti kita butuh Allah Subhanahu wa taala. Nah umpama jenengan nyuwun tulung kalih padha-padha itu hanya sebagai pengantar. Sama loro ning ngene dokter hanya pengantar sebagai syariat. Nanti yang menyembuhkan itu ya Allah, itu hakikat. Kalau syariat hakikat harus bersama. Ojo gak orang nganggu syariat, ojo orang nganggu hakikat, repot sampean. Loro ben apa, wae mati yo mati yo. Iki jenengane wong sing ora nganggu syariat. Wae mati ra yo mati, ora bener iki. Kudu diobati. Obatnya kudu pas apa? Sire ngelu tukoke promak. Ya jeglek ya wae. Sire ngelu tukoke bodre kan ngono. Sire ngelu tukoke promak nggih. Jadi idza sta'anta fasta'in billah. Idza sa'alta fas'alillah. Nalika wae dhewe nyuwun tulung ya nyuwun tulung kali Gusti Allah. Dhewe njaluk ya njaluk karo Gusti Allah. Mula nek ora ana pengajian, ora ana amar ma'ruf nahi mungkar, niku jenengan njuk tulung kali Allah, Allah ora paring pitulungan, ora weweh pitulungan. Wa tas'aluni fala u'tikum, jenengan nyuwun tulung kali Allah, Allah ora nulung. Wa tastangsiruni fala angsurkum, jenengan nyuwun tulung kali Allah, Allah ya ora paring pitulungan. Naudzubillahi min dzalik. Qul alhamdulillah wonten RT setunggal, RW setunggal niki pengajian nggih tasih eksis, tasih mudawamah, kegiatan ingkang positif tasih mudawamah, mungkin dadosno nggih menika tambah iman takwa kula panjenengan sami kali Allah lan ugi dadosno aman disane, aman penduduke gitu, termasuk kula panjenengan sami dadosno jasate yo sehat, rohanine sehat. Amin Allahumma amin. Dan niku nggih. Dadi niki amar ma'ruf itu sedekah ternyata. Wa fi bid'i ahadikum, lan iku ing dalem apa ya istilah ini gitu. Gunake perji. Jadi wa fi bid'i lan ing dalem
konoke salah swiji ira kabeh sedekah dadi sedekah. Qalu ya Rasulullah. Dadi ngene lho Pak, nyuwun sewu niki, nggih cetha. Dadi misale Mas Sultan ki tari bojone niku, "Dik, sedekah yuk," ngono. Atau Mas Imam ya ngono, Mas Imam ya. Mas Imam. Mas Imam. Opo jal? Jadi bukan bicara sedekah lah. Lah sampean nyuwun sewu, tengah wengi niku ngejak bojone niku termasuk sedekah. Jadi sampean ngejak ngene, "Ya Dik yuk, sedekah yuk," ngono ya. Lah sing kaya lemen iki bingung sedekah mbek sapa. Ini gue. Jadi nyuwun sewu niki. Lah niki ternyata sing iso sedekah ora wong sugih tok ngono lho maksude. Dadi kan niki wong kere matur karo Rasulullah kan ngoten to. Wah enak wong sugih Kanjeng Nabi. Wong sugih iki iso poso ya iso salat, iso sembarangan sedekah dengan kelebihan hartanya. Lah kaya kula niki ngono lho kasarane. Akhirnya dijawab Rasulullah, kowe rasa kuwatir, kowe maca tasbih ya sedekah, gitu. Maca subhanallah niku ta, maca tahmid ya sedekah, alhamdulillah niku. Maca tahlil ya sedekah. Perintah apik sedekah. Nyegah Allah ya sedekah. Termasuk nanjakake konoane jenengan, perjine jenengan niku ya sedekah ngono lho. Maksude niki matur Rasul ngeten. Qalu niki mature para sahabat, qalu ya Rasulullah. Ya Rasulullah ayati ahaduna. Ayati apa to nekani ingsun ahaduna ing salah siji ingsun kabeh syahwatahu ing syahwate ahaduna. Wa yakunu lan hale ana iku lahu keduwe syahwat ya, kedua syahwat lahu iku lahu kedua ahaduna fiha ing dalam syahwat. Jadi nawaje kira-kira nekakne syahwate niku kira-kira apa ya entuk ganjaran, ajrun utawi ganjaran. Nah, kala matur sapa Kanjeng Nabi, araitum utawa ora sira kabeh law wadhu'aha lamun nyelehake sapa ahad ing syahwat. Lawadhu'aha lamun nyelehake sapa ahad ing syahwat fi haramin ing dalem perkara haram. Akana apa tona alaihi iku ing atase ahad apa wizrun dosa. Lah niki. Dadi nek awake dhewe niku duwe syahwat niku kira-kira digunakake perkara-perkara sing ala kuwi dosa apa ora. Jadi syahwate dhewe niku ditanjake ora sesuai mestine. Ya nyuwun sewu jajan misale ya ta. Jajan jowo. Ora mek bojone dhewe. Lah ngono niku kira-kira ya wizrun dosa. Pakadzalika monggo kaya mengkono-mengkono idza wada'aha nalikane nyelehake sapa ahad ing syahwat fil halali ing dalam perkara halal. Fil halali ing dalam perkara halal kana mongko ana iku lahu kedue ahad apa ajrun ganjaran. Nah, jadi nawai dhewe nanjake syahwat niku kanthi sae karo bojone dhewe halal niku mestine ya entuk ganjaran. Jadi ternyata jalan sedekah itu pirang-pirang. Jalan sedekah niku ora nggur duit kayak kening kotak, duit kayak kening masjid. Ning jalan sedekah niku pirang-pirang. Apa meneh sampean kok wis duwite akeh, sedekah nganggo duit, sedekah nganggo napa? Lisan sing sae niku wau kanthi sholawat, kanthi tasbih, kanthi dzikir. Ya, kanthi nggih menika nyalurake syahwat menyang bojo
wadone apa bojo lanange niku kabeh sedekah. Ini ternyata sedekah niku pirang-pirang wernane. Lah iki kabeh ya kudu didasari dengan khalison mukhlison liwajhillahil karim. Kanthi ikhlas dumateng Allah Subhanahu wa taala. Nah, dadi ngono. Ya awake dhewe niku nek perkara sing ora apik niku nek biasane ana rasa sumelang, ana rasa kuwatir, ana rasa wedi lan sak pinunggalane to, Pak. Nggih. Apa meneh kok nggawa bojone wong jak lunga niku kawatiran niku pasti ada. Barang sing ora apik niku mesti napa was-was ora tenang. Mula iki termasuk nacarane kiai-kiai biyen niku wong senengane ya kiai-kiai niku hiburane cuma niku wong. Napa nglambiaske syahwat. Lho hiburane kiai nak nglambiaske syahwat apa? Lho kiai biyen kan bojone ora trimo siji, ora trimo loro, ora trimo telu. Wong dolanane ya syahwat niku. Ning halal, ngono lho. Papat yo dinikah kabeh, telu dinikah kabeh, kan ngoten. Lah iki sedekah, dadi sedekah wong pirang-pirang niku malah. Luar biasa niku. Dadi nek ana sing iso ngono, wani ngono, halal kabeh, dadi sedekahe pirang-pirang. Ning mau dengan catatan harus dengan jalan yang positif. Mau iki syahwat ya ento iso dadi ganjaran syahwat. Syahwat kan nafsu to, Pak. Nafsu kan keinginan. Ampun salah arti lho, Pak. Jadi sing dimaksud syahwat mau iso dadi ganjaran, iso dadi sedekah ketika syahwat awake dhewe mau ditasarufke karo bojone dhewe. Ngono. Ora karo bojone wong utawa jajan. Iki jelas wizrun dosa. Dan tapi nek syahwat mau ditasarufke karo bojone dhewe iku dadine pahala. Itu ganjaran. Kalau gampang Mas Imam, sesuk nek apa-apa karek ngomong mbek Mbak Nur, ya Dik sedekah. Ya. Lha iki ra iso to, arep sedekah ambek sapa? Mergane untuk pahala. Syahwat niku nafsu. Nah nafsu niku ana sing lawamah, ana sing mutmainah. Ya. Kalau nafsu niku cenderung seneng, Pak. Nafsu niku cenderung seneng. Jadi pokoknya sing marake seneng wong kuwi nafsu ngoten lho ya, Pak. Motor ya nafsu, mobil nafsu, wong wedok nafsu betul kira Mas Sultan. Nafsu betul? Nafsu. Mas Sultan di bojo ayu nek ora bojo wong ayu aja seneng kok. Nafsu soalnya. Lho, iya ora kira-kira. Lho nafsu. Raketan seneng tok. Lho. Iki jenengan iki lho iki. Lho nafsu kan seneng tok. Seneng ning apa ning disenengi ning donya iki jenenge nafsu. Pangkat nafsu betul kira-kira. Nafsu. Pak Solo pengen jadi guru, pengen jadi kepala, pengen jadi PS, pengen jadi pengawas, terus itu nafsu. Keinginan itu adalah nafsu. Nah kita keinginan itu tidak sampai pada kemampuan, bahasanya wajah tidak istitoah, orang mampu, selehke, nak diteruske jebol, ngono. Akhirnya apa? Jadi nafsu bahaimiyah, nafsu hayawaniyah, nafsu syaitonia. Nggo. Ora carane Imam Busyairi niku kan matore ning Burdah kan ngene. An-nafsu katifli intu milhu syub'ala hubir radai wa intaf timhu yang fatimu maulaya salli wa sallim
daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihimi. Ini cari Imam Busyairi, nafsu niku kesenengan, ya, kesenengan. Ya kayak mau wong wedok, ya nafsu. Wis dibojo pengen dibojo, nah, pengen dibojo nah nafsu. Wis di motor pengen duwe motor sing apik, pengen duwe mobil. Kan ngoten terus niku nafsu niku. Nafsu niku koyo bocah bayi. Bocah bayi niku seringnya apa niku lek men niku? Nyusu le ya. Mendel ya. Bocah bayi senengane kan mendel. Nah, bocah bayi niku senengane rak nyusu mendel. Nah, ora disapeh ya mendel terus. Iya pernah kira-kira. Melorong tahun kok nyapeh. Wa fisaluhu fi amain. Ketika sudah 2 tahun disapeh. Ono maksudnya iki Gusti Allah perintah itu pasti ada maqasidus syariah. Setiap Allah perintah kepada hambanya pasti keuntungannya kepada hambanya. Perintah dzikir, hamba ini gen tenang atine, gitu. Perintah poso, kini iso mengendalikan hawa nafsu. Betul. Niku, jadi kembali ke manusia. Perintah kon netei 2 tahun, apa manfaatnya? Yo sebabnya wong tuwa kuwi mau nak kira-kira aneh ora disapeh. Niku sing susah sing wedok ibuke. Mergo bayine wis mulai rangap untune. Diterus-terusno ora jebol. Ayo nih mula niki dilereni 2 tahun wa fisaluhu fi amain. Niku nafsu. Mula kudu disapeh nafsu nih. Nyapae mbek apa macem-macem ana sing ambek dubang, ana sing ambek apa, Pak? Kayak remason, gen pedesen itu. Maksudnya napa Imam Busyairi? Awake dhewe niku nggih wis tuwa kudu iso ngengon nafsu. Tuwa kok ije maksiat dienggoki. Kok ije wegah maca Quran ayo sregep maca Al-Qur'an. Ngriki kok ije keset ngaji ayo dienggoki sregep ngaji. Ngono ya. Jadi awake dhewe niku sing ngendalikan nafsu. Mula melalui puasa inilah mudah-mudahan kita bisa berlatih mengendalikan hawa nafsu. Ya, nafsu yang mutmainnah. Amin Allahumma amin. Bon untuk hadis ingkang kaping 15 nggih sampun paripurna. Binjing hadis ingkang kaping pinten? Selawe niki berarti sesuk pira? 26 nggih. 26. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.